ini ala enak ayo sing hati-hati para wadya campur sari seneng guyon wonten dalu menika bersama Mas Kirun CS jos katuran wilujeng dalu Mas Suyono wilujeng dalu Mas Tris nggih niki mbok pilih wonten dalu menika saged minggah wonten sasana panggung gembira campur sari seneng guyon badhe ngaturke tetembangan menapa niki saged dipun layani dening para kanca-kanca mangke saged nyuwun dening panjenengan Mas Kirun utawi panjenengan Mas Putut. Lagune apa Mas Kirun? Imbang ana katresnanku. Sinawang datan bo seni Sinawang datan ambune seni. Ya jelas nyawang wong ayu aleman nyawang wong ayu aleman ora apa-apa sik to aja kesusu nyanyi ku ora usah kesusu lek masalahnya aku nyanyi kalah ndak apa-apa tapi ya laris aku nggih Pak Bu nggih laris kene bener apik tapi kene wani kemliti titik tuwek kok kene bocah tipis ya bacot ki meneh nyedok ini rakoso tak lakon nani anggeraku entuk nyawang wong ayu lambimu abang yen mati aku wurung angger tresna kok tompo sugeng dalu dumateng para tamu undangan masih bergabung kalian campur sari seneng guyon yuk saben dina mung ngelamun jeroning sepi samu namung tansah katulung wayanganku duh limas wong ayu janji misah katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku
singkat. Mongko Kang Mas katresnanku bebas wangi tan bisa Ayo, Bang piye janjine arep joget to? Ayo. Yo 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 yo. Oh oh yo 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 yo. Mongko nimas katresnanku bebasane tanah bisa tinuku tunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Yo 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 yo. Oh ya. Sampun. Pripun